Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godhong si kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Sriyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur Bapak. Yen ngono kowe wani karo Sriyaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan iku beparibasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakenu yen tunggu menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wuta ngitung lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi wedi mamat. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki aku ya anak Semar. Semar ki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya. Delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur Sencaki. Sang Rekyana pateh undanging Prawadyabala Pok sur tambur myang suling pepandhen dalutek Mewa pandira kakandha warna-warna Pindha Jalatriana Sri Kawuryan Koko Prabu ingkang putra ingkang beruji Setyaki Cemadung dawuh Wa Prabu ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jakarwuntu Antarja Cemadung dawuh. Pakde, eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sangganing para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan wa. Antasena dawuhmu apa Pakde? Wektu dina samengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatine lelakon ana ning Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ning Datulaya. Nggih. Mila ingkang saking menika kula Cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau Nyara widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujulan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk Sasmita. Negara Ngamarta bakal keleman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nggih. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca Wonten timbalan. Antarja Wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Kadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar-wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka Gustyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Kadempel. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Niki ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa Ora ketang sambung obor celok lintang tumrih mangkat dina iki. menawi mangke Bagong berguguk utawaton menapa dipun paringaken Purwasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngonten tegesipun anggere kula tumandang menika mboten tida-tida. Ya, pancen mengkono. Mara gage mangkata Nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca. nyuwun pamit tambah pangestu Wa Prabu. Ladan ing putra Jangkar bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gir. Anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki. Mangusom yung ambrengeng kati karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren aku arep lunga tok candhet, Pak. Antasena. Piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani sak lungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Kara Welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak. Ya. Nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen to apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuh apa? Belanana Bagong. Aku ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purwasesa yen Bagong berguguk utawa waton tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Berkudara tau tate nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku ya rasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe mbelanana Bagong ning tak jaluk nggonmu mbelani aja nganti kawis tara. Oh ya, manut, Pak.
Dadi aku iki ora melu Pak Dendrawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanono Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat boleh ono Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae pono kawan. Kae abdine Ngamarta. Tresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo, ngestake dawuh. Ora usah kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan do nyikol karo Bagong, monggo Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nang apa-apa iki tumandone Bagong kowe sing tak ajar. Yo, wis beres, Pak. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda kena aku mulai omong bapak tenan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lah kok Sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak mongko niate bapak iki nyelametke kahanan Ngamarta bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka 3 walah bapak iki nek gelem sugih iki ket biyen ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen, ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan. Yang bersama-sama sulit. Jan wis ning mana? Luweh. Entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ora tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong.
Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka telu ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali Tak jotosi. ngandel ora. Wis Semar ki ndadak kongkonan aku ya ngapa ta ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kaya dikethaki. Rumah kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Nah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dolake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Yen ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten dan paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godha wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tolong nggih menang kowe napa? Sampean niku beparibasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cak niku yen tanggo menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutonge lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi mesti mamat. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Dies. Kok tegel ya karaku. Asem kok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti ki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung ning sega. Ora bakal iso ilang menggari ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karang Kadempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wes modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento.
Bentuk cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dis. Bagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambareng niku kula nesu kula terus bali metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho, Paman Sencaki. Ya anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dius ngoten. Ah semok. Ora siap e kula. lho, nek siap wani apa? Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet leloro ta ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk gawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kowe iki tak tonyo lho malah ora bosok. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi mak cilik Sencaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno mak cilik Sencaki. kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngono iki dan Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas ke lemah brek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku pun ajeng mlayu karo maju meneh samane mriki to. Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan riko wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wira-wiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe didaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki. Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Hus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong didaya.
Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong Digdaya. Mbah. Slamodar. Lek ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali tan bisa lali. Ayo guys. Wis wis. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satria Wiratamtama. Wis Kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut Mpun mlebu? Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho. Heeh. Ora mbrenjul ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Nameng kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso? Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wah, ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Ngenek gejeglok. Ayo tratapane. Nderantos iki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh. Weh, lah tenane. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing
Sik puto iki. Wedok. Kumpung meneng wae. Mau rapik. Jedel ah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudar kowe tiba. Aja, daerah antasana. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Gek dirampunge pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewak-ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sentyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketono, gondo wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sentyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Kejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya? Delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur Sentyaki. Elok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok Prabu kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan. Nun sewu nggih. Paman garba ruji wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Suramarata Jamrata mangen padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama radeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sentyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi?
Bar nyanyi dangdut. Parat. Weh, Gatotkaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasanono sampean belani Nata Ndrawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ira wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatotkaca. Wajit. Aduh. Mati aku aduh. Wis gara-gara iki. Apa ora kowe? Aduh. Minta ampun Gatotkaca. Ora bakal tak wene wacak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancat pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar nglumputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok ming cokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane ngati. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan.
sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lagi piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sinchan wis metu. Sinchan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane go, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iki sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Limasada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges apa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antasena, Kakang Garutkaca lan Mak Jrik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya arep budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, rasa dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe anu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur, syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai senane bapak. Lho kok senene bapak mergane Kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka telu mau panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng mburimu ngetute laku jantramu Bagong.
Mosok Tenan, aku ora goro. udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa iki? Tumbak Kurawelang. Sing niku Payung Tunggul Naga. kok kaya gada. Lagi mingkup. Oh, Kuwi nek digarke ya iso. oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Dratasena. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kuwitiran ing asta kang kumitiran ing asta jagat wesan niku Bathara Arjuna kula wonten maring adhaw saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mung mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawelang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kalian Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhaw. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis menawa gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko. Njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka ing Kresna Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu
Dene mekaten pangandika Paduka Janaka kula wonten paring adhawuh. Tunggune neng kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengke nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndrawati. Kula semanggaken aja lunga lho Janaka, mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Nomo sidam Skaring Bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra kencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe prapi di mila kayuwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang dalah menika kadidene Kresna menawa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren. Kresna sowan ngabiyantara Rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Narada. Mugi kasekecak nuanggen jenengan ndika lenggah. Lha nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak pramta kita. Nggih, Pukulun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumenging mabekti kula kunjuk. Iya. Kula tumpak karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu luntu menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungap angka kalih ulun. Kalih-kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan kelawan atmajanipun Bagong supados amboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggu naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kyai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban. Ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar nedyan birat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta. Nadyan para Pandhawa lahir batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nyuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk. Kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta III menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagiat risang kapirang urin angkul kinampit kampit dosang reknaning bawana Mas Tunomo sidam skaring bawana langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang, mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak Kara Welang payung tunggu naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mekaten pukulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang mekaten paringana kula nyuwun pamit
Menawi sampun pikantuk palilah saking Paduka Hyang Adi Pukulun, kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Ki Semar. Supados sakmangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Pukulun. Iya, suruh titing ati-ati duga-duga Digawa. Durga, kula mendika ngadhawuh Pukulun. Nderek Kresna wayah ulun. Bebantu marang Botripating Nata Ndrawati. Kula nuwun ngestaken dawuh Pukulun nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune. Kresna apa dene kita Durga. Dewa yen nuntun wong aprang kasangsayan yen nuntun wong aprang kasangsayan ira wang-wang nuwun sewu lho Dik mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to kula menika kami tuwaning kayiwangan menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejegaken menawi bahan barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Lodo kula sampun mangertos namung semantena kula boten badhe andha keparengipun Kresna milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jeneng Kresna menika titising Wisnu. Mila samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngundhuh wong pakarti. Alah dalah, nggih. Kula kok mboten ndungkap dhateng kepareng Paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titip priksa kawontenaken lampan wonten karang kadambal. Oh nggih monggo Dik kula dherekaken monggo Kakang Rodo sarangan Kanjeng Rayi. Ha nggih monggo. Kresna Senayeng manglung mintunaken dewe kramanira kang kumiteraning asta Arjuna wonten maring adhawu nyata Sang Hyang Jagat Giri Pratingah wis ngideni lawan karsaning pun Kakang Paduka. Mula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembatan ngukup pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhakake kan gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ku ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna ku ya ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal.
kaya godhong suruh lumah kelawan krupian dinelus jerupane grigit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi. Lajeng kepareng paduka. Wis to. Pun Kakang niat ora wujud nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ora bakal Girigoda katetremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Oh inggih, kula kantun nderekke mawon Koko Prabu. To Yayi dadine Siadi kuwi pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih Koko Prabu kula namung nderek kersa paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka teliyan perlu digiri kuda piye carane. Iya ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Pandhawa tata Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Markana Radal Ibu Betari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan. Lho banas mati ngleng-leng balung tanda. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pangarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk palilang wong jagat kiri pratingkah. Nalika semana nata Ndrawati sowan kepengin Girigoda marang ancas gayuaning Semar. Waktu dina iki pasang Yogya katuju ing ngenu. Dene aku entuk palilah melu Girigoda marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun Prawadyabala mincang menapa ora ketang sing mobol tralitang tumela mangkat dina iki ya Jaramaya kantinan Wadyabala sakake-akehe. Lho niki. Nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma.